Nangapa merebut baik? Biasanya kita tekan nyediakan wedang, panganan, kok merebut baik? Sakit? Panas? Panas? Maklum, jaket ketiga panas. Apa sih? Bisa Mas Toto, ajake omongnya pura-pura ngerti bae sampeanku. Coba ngomong terang-terangan lo karo laki. Keduhung ngali kudu ngomong pula sih. Keduhung laki sampean ora bisa luru pangan. Wonge bodoh kaya kebo, langap longo kaya ki jomblo. Ki jomblo? Bilok-bilok ranti yang ngomong mengkonon. Apa sih? Weru mangkenen akhire ulah mong dadi jodone. Bati isin selawase tangga batur mapada ngece. Tangga? Oh, tukar karo tangga. Ora Dia utang di warung bisa bayar. beli Coba terus terang, kita beli ngerti. isin karo tangga batur, Isin. isin karo wong tua, ketinggalan karo batur-batur. Mulane aja lok nangga yang pengen tentrem rumah tangga aja nutuki amarah bokat lagi kenang gegoda. Malah kegoda terus. Coba apa sih? Yen wong lanang anak otake ngomong beli mono parane, sing duweni perasaan aja mung turulan mangan. Oh, jadi serius ngomongin kita beli dua dosa. Mas Toto, coba batur tangga elor, tahun kian tuku motor, tahun maning gawe gedong, tahun maningnya tuku sawah, barang si kula umah-umah karo sampean bilang puluh tahun ora bisa tuku amben-amben acan. Sabar, rezeki di tangan Tuhan. Walah Tuhan terus dasare wong males. Jadi kepriben maksude ngomong saenake bae. Kula isin mak kula wirang, pengen kalung mak karo gelang. Hah? Gelang? Iya gelang, Kalung? iya kalung, Kalung? kalung emas. Pengen isi sekelangkung nganggoni gelang lan kalung. Waru semene buktine apa sing kanggo tukune? Ya, sapa wong lanangnya sing pengen nggone gelang? Sapa wong lanangnya sing pengen nggone kalung? Rumah gedong bagus, pengen. Cukup kenang mengkonon bae Mas Toto. Jadi priben, Kula pengen ngomong karo sampean sepisan maning. sabar. Yen sampean ora nuruti, kula bagian beli duwe laki. Percuma duwe laki nom, kepenginan ora kelakon. Laki kita oli sapa dudu oli wong tua. Sira dewe kang marki ongkos kawin sira ngetoni.